Ngapunten, namine sinten nggih? Oh, kula Virginia Genukpati. Panggilannya Bu? Jebrak, Mbak. Lho. Kok Janata Hiram to? Namine bapake sinten? Bapake namine Ernsten Sukoco. Panggilane? Lek panggilane Demin. Lah, iki tambah ora misra pisan iki. Bapake kerjane napa, Bu? Tiyane bendina ngasak teng alas, Mbak. Ya. Iya, lah iki wartawane teko iki jang kasus geden iku. Titikmu cemplung blumbang ta? Eleh dielepno pisan yo gek wis. Rumah saku kok. Mbak Yu kula. Lho ya aja no, mumpung cek urip gek ben dipilih Demin. Yalah. Nek daya ta iki mengke. Oh, nggih. Wonten apa ta, Bu? Heleh kae lho Mbak Piti jebrake kecemplung blumbang. Kayak kedelep ora iso entas kemu piye. Iki ning ngopo ta iki? Kok rame-rame iki? Dataku, aku kan wong anyap ning kene dadi data. Pikiran merno-reno enggak? Nggih, Bu. Oh nggih, Bu jebrak asale saking desa pundi nggih? Asale desa Simpang Siur, Mbak. Penghasilan bapaknya 1 bulan pinter nggih Bu ngoten niku? Leh kadang nggih 4 juta, kadang nggih 5, apa-apa 3, Mbak. Bebeh. Ate eran to? Akeh. Kok kathah sangat niku ngasak napa to, Bu? Lah kadang entuk kringkilan emas barang lho. Lah ngono ki lho, Brak. Wong duitmu akeh kaya ngono ki lho. Disambati pinjam 100 kok ora eneng lho. Cetelok terahno. Lah kowe tuman lho yo, lek disili pisan terus bolak-balik tuman kerasa no. Lah aku yo gah no. Ngono ki aku ora doleni bantuan to, Mbak. Kowe iki kok wis ngremis meto jembih to ya. Ngisi-ngisini ayo. Waduh ngapunten nggih Bu, kula lek niku mboten ngurusi niku. Niku senes tugas kula. Aku ki selawase urip urung tau lho leh bantuan. Mbok arep beras sak gegem tau urung tau lagi malah jebrak tegel mampu kok malah arep dientuk niki piye dikeper aku balik ta ke donyane. Lho kok malah solo gondro to yo, Pe? Aku ki mergo didata ki aku ki mau nganyar nggih kene lho pindah. Lho kok malah kowe dadi reno-reno to? Eleh hudu iki mesti rahasiamu wong loro iki. Klesak-klesik ketangke aku ngerti. Klesak-klesik mbiyahmu kuwi wong lek omong kaya dison kaya ngene kok klesak-klesik iki lho. Bu ngeten lho. Kula niki mboten ngurusi bab bantuan niku mboten ngertos sama sekali kula. Kula namung data-data ngeten iki lho tiyang baru-baru ngeten iki lho. Yalah wis ora mungkin, ora mungkin. Lah pripun to Bu niku? Kula kok malah bingung. Kayak kowe mang nyapor ini barang pimu lho. Nyang ngopor ini barang pimu panan opo pitik sing nggih jumleke mulang-mulang. Timbangane kaya ngono ki, kek belen kono. Ben iki arep tak omong-omong ning wong. Ben kabeh iki ngerti lek kowe iki arep entuk bantuan lho berarti data-data ngene iki. Kayak aku ki ora oleh padahal tok gelem mampu kok oleh. Ben kabeh ngerti tak omong-omongne ate. Ngomongno kono buah-buah ora ngurus. Jarno Mbak, 100 kurang swidak aku jenggumen karo kowe. Aduh, kok malah ruwet ngono ta ya.